padha warahenden becik amendemo baris prayitna Bayiwa saronta wong ing Dwarawati apa dini paman Udawa wapati Udawa iyih kados pun dinggir iyih kados pun dinggir wadal dinten menika paman Setyaki waktu dina iki aku wistu mekono ing wana Kuwandawaru ya lerenging gunung jamur dipo kene jumbuh kelawan dawuhe Kanjeng Rama nalika semana ing kelus dawuh marang aku kinen ngupadi sarta ngudi wahyu cakraning rat kamangka katitik anggonku maratapa ana ing papan iki wis kapitung sacandra nanging kenang apa lah kok tekan wektu dina iki durung ana cecala durung ana pratandha durung ana sasmita apa-apa tumuruning wahyu cakraning rat. Ih, kula aturi sabar, Kir. Awit ujaring para kina, sapa sabar mesti bakal subur. Sak lebetipun ngudi wahyu menika pranyutus setunggal ingkang dipun teter inggih menika kesabaran. Nembe setunggal condro anggenipun angger sombo Wisnu Brotong maratapa wonten ing papan menika midhereke tanganipun tiyang maratapa menika dereng dangu nggir apa bener kaya mangkono wa pati Udawa inggih leres nggir maratapa menika kan kedah dipun landesi kanthi manah ingkang lila legawa senadyan dangunipun setunggal warsa paribasanipun yento kanugrahan ingkang dipun udi menika dereng tumurun inggih kedah nglajengaken anggenipun maratapa pramila saking menika leres menapa ingkang dados aturipun Yayi Setyaki wong sabar mesti bakal subur wong sabar mesti bakal luhur wekasane. Iki leres ngaten kira yo yen to kaya mengkono aku bakal neruske anggonku maratapa tak jaluk paman Setyaki apa dene wapati Udawa njogo keselamatanku njogo kawidadanku lumaku ana ing sakiwa tengening papan ingkang kinarya anggonku maratapa samengko yen to ana bebaya aling-aling ana yen to ana bebaya ingkang bakal nempuh marang aku mongso borong paman Setyaki lan wapati Udawa nggih sampun ngantos kuatos dene jumbuh kalian dawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten pun paman kadhawuhan jagi rumeksa kawidadanipun Nyai Angger Sambo Wisnu Broto semanten ugi wa ingkang wa saguh yen to samangkih kinarya tamenging bebaya ingkang badhe nempuh Angger Sambo Wisnu Broto iya bombong banget terus mantep anggonku bakal neruske maratapa mula saka kuwi mangsa bareng keslametanku paman Jaki iya kula aturi jarming ke anggenipun maratapa ingkang sekeca sampun ngantos kuatos bebaya menapa kemawon kula ingkang tanggel jawab iya paman Jaki. Thank you.
dulu wirang tumandang Setyanwati garwaniro. Kawawastian pengedramiro. Ora nyono, ora ngira. Sajrone aku nderekake tindak Elas Monomondro Kumara tuwin paman Pendhita Durna. Lah kok jebul ning alas kene ana Setyaki. Ora pangling Setyaki. Iya Kakang Ngarto Marmo. Aku ingkang dumunung ana ing kene. Setyaki kowe bakal menyang endi? Luwe becik aku ingkang takon. Kakang Karto Marmo nganti wadya bala segelaris papan bakal menyang endi? Mangerti yo Setyaki. Dene aku nganti para soto Kurawa lan wadya bala saka negara Ngastina kadhawuhan supaya nderekake lakune Lesmana Mandrakumara ingkang wektu dina iki wis kadhawuhan ngudi wahyu cakraning rat. Mula kowe bakal menyang endi? Lah kok ana papan kene? Datan beda kelawan sediane Lesmana Mandrakumara aku dumunung ana ing papan kene nderekake Anggir Sombo Wisnu Broto anggone Maratapa ana ing lengkeing Gunung Jamurdipa kene uga bakal ngudi wahyu cakraning rat. Walah talah lah kok dadi kowe jebul mung nyaru kempul bebarung sinang kelawan aku kamangka ora bakal kelakon anggone anakku Lesmana Mandrakumara ngudi wahyu yen tok disak diridu karo kowe utawa karo Sombo Wisnu Broto. Mula wektu dina iki jembuh karo dawuhe Koko Prabu Duryudana prayogane kowe bali jaen bali Sombo anggone bakal ngudi wahyu cakraning rat murungno mengkut ndak malah ngeridu opo kang dadi Setyaku sarowang. Welala kok dadi kowe Kakang Karto Marmo Tego sarto keladuk anggonmu kondo iki alas dudu papan dununge sapa-sapa dadi arep bali utawa ora kuwi purbawasesa sapa wae ingkang dumunung ana ing alas kene. Wis tak kandhak kene ngarep yen to sediamu lan sediane Sombo Wisnu Broto kuwi mung bakal nyaru kempul bebarung sinang karo sediane Lesmana Mandrakumara. Mula kowe gelem bali wektu dina iki utawa njaluk tak pateni ana ing papan kene. Laku kratuk kowe menantang karo aku. Kowe ora kena tak pregak kowe cek gelem bali apa ora? Ridhumu mawon. Nganti wadya bala. Walah ora kena prenggake becik Setyaki. Apa kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Yo. Mapano Tegal Kang Rata sepe turunting kandhamu gene majuwo. Joto sambleg dadamu. Yo.
bukan teping Bantolo. Tuh kasa sering yuto. Kini ora sembodo karo sumbare wae disuk kon bali ora gelem. Sumbarmu kaya bisa nugelke wesi gligen ngrubuke pager banon. Tebakan demamu grebabah depani Bantolo. Ora sembodo karo kondangmu Setyaki, Setyaki kondangmu Banteng Dworowati dene kadidayanmu mung semono. Ayo, waktu dina iki ora tangi sawetara waktu sampurna iki kandhamu. Aja mlayu karo tomatmu.
Ayo maju. Waduh. Setyaki arep kumawani ngora arek bari sing poro kurawan jaluk mati kiri jaluk mati mur maju yo marganing patimu. Sehat kok iki teng klempuruk kaya ngene. Waduh paman. Waduh. Lho kowe iki nang ngopo? Kowe iki nang ngopo? Iki wau. Waduh. Kados badhe pecah-pecah sirahku lho. Wah. Niki wau enten Setyaki. Lho, Setyaki. Nggih, Setyaki kula. Petok ake Setyaki, wah jebul Setyaki nderek ke Sombo. Loh, nderek ke Sombo? Nggih, nderek ke Sombo ugi badeng ngudi wahyu Cakraningrat. Niki lajeng kados pun nih. Loh, lah, ya kepriye carane to? Iki mau
miturut dawuhe anak Prabu Duryudana nek ana wong Pandhawa utawa panunggalane para Pandhawa didhawuhi supaya ngrenah supaya mateni. Ajeng mateni pripun ketandangi Setyaki tok mawon ngawut-awut barisan saking Ngastina. Oh, banjur pating penjuto bathukmu kuwi kalah karo Setyaki ngono apa piye? Waduh, nggih paman. Wela Aswatama ya iya iki Raden Pati. Wela ora sembodo angkatane wae. Angkatane mempeng-mempeng tekan gone wing kalah karo Caki. Banjur waduh menika kados pundi? Nyuwun pengayoman paman. Waduh anek kowe kok nyuwun pengayoman karo aku? Aku kon perang iki yo jan mbok modar mati yo anggur kuwi 4 taun aku. Timbang kon perang karo Caki. Waduh lajeng kados pundi? Wis ngene wae. Dimen tetep kelakon nanggone ngudi Wahyu Cakraningrat wis saiki nyimpang dalan. Nyimpang dalan golek panggonan liya kanggo Maratapa kanggo adeg papan palereman sekabeng para prajurit. Samengko yen nen ana klimpene Secaki, klimpene Samba, nah mengko dikrenah, direka daya, diklimpe nggih. Nggih yen ngaten monggo nyimpang dalan Raden. Yo ayo nyimpang dalan wae. Aturi preso kula semerp saking katebian para Kurawa sampun melajar kendang kampracundang miris kalian tandangipun Nyai Setyaki. Bajur karepmu monggo kendel sawetawis Yayi, kendel sawetawis kalian nentremaken penggalih mbiyantu anggir Samba Wisnu Brata mbiyantu nenuwun dhateng Jawata mugi-mugi samangke anggir Samba enggal saged pikantuk Wahyu Cakraningrat. Oh iya. Yen to kaya mengko ndo karepanmu ayo tak dherekke Kakang Udawa. Inggih, monggo kula dhaake nyaket dhateng papan semedinipun Anggir Samba. Iya ayo Kakang Udawa. Non langening pamyan
busana maneka warna. Renggeng kencana bandera layuku mitir sinrang pandre sing maruto beting dwaja suprasta kayu ka pra Puspito anjrai citi. Kendang maut-maut peksi katrajang satuwana samya milar ngungsi papan kajeng ageng kababat karungkat rungkut-rungkut sumilak saking tandanging para satriya ingkang samya bandha yuda sinigeg ingkang kucap tunggal kandhane siji pernahe ingkang kinarya sambeting carita nenggih ing kayuwangan dandang mangure Sang Hyang Sang Pandya Bathari Durga nuju lenggah kasibo para wadya bala jim setan priprayangan yen tinon saking Mandrawa katon sineret kuncanira
inggih punika pernaing kayuwangan Dadang Mangure. Sinten to ingkang ngrenggani ing ngriku ya dewaning panggoda pangrencana. Ingkang apeparep sang Pandya Bathari Durga ya sang Hyang Permoni. Ing kono nampi sawanira nujum ing ngastina sang Pandita Durna ingkang gandheng kunca kalawan putra nata ing ngastina Raden Lesmana Mandrakumara. Mewah sawane ingkang putra ya sang Jim Jarumaya ingkang kadherekaken para wadya Jim Setan Priperayangan engklek-engklek balung acandhak ilu-ilu Banaspati lan sak panunggalaniro. Pranyata kayangan Dandang Mangure pinangka papan dununging sang dewaning panggoda pangrencana mila kathah Jim Setan Priperayangan ingkang maneka warna solah bawaniro sarta wujudaniro. Ana ingkang dedhekira datan inggil nanging ageng pawakanira. Ana ingkang waja sakpethel mangkono sang Pandya Bathari Durga sawusnya samya lenggah satata para wadya bala. Sang Pandya Bathari Durga arsa ngendika ingkang dereng kawiyos ing ladi. Timbalan ing ngadhawuh Kanjeng Ibu Bathari. Padha becik praptamu wektu dina iki, Nger.
Inggih awet saking pangestunipun Kanjeng Ibu Bedhari sowan kula mboten manggeru beda kepareng ngaturaken sungkeming pangabekti Ibu Bedhari. Iyo tak tampa pangabektimu pengestuku tampanana kula. Inggih, sanget anggen kula mundi mugi dados jimat. Ora temengko para anak-anakku jim setan priprayangan. Inggih kula, inggih kula. Padha becik praptamu wektu dina iki. Inggih. Iki semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabekti. Ya tak tampa. Ora temengko juru maya. Inggih wonten timbalan ing ngadhawuh Ibu Bedhari. Iki tak waspadake kaya ana sowane pendhita Durna nganti nom-noman. Ora bakal pangling yen to iki putra Nata ing Astina, ya Lesmana Mandrakumara. Iki nyumanggahaken anggenipun badhe andangu Ibu Bedhari. Ora temengko pendhita Durna. Inggih kula. Iye kula kulun Ibu Bedhari Durga kula ingkang sowan. Padha becik praptamu ana ing kayangan dandang mangure Durna. Kirawit saking pangestunipun Ibu Bedhari Durga sowan kula mboten mangke rubeta kepareng langkung rumiyin ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuk. Iya pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana Durna. Inggih kula tampi kula petelaken wonten jaja mungkin dadosna radaking kayuwanan gesang kula. Ayo Lesmana ngaturake pangabekti. Kula ngaturaken pangabekti, Eyang. Ya tak tampa pangabektimu pangestuku tampanana, Nger. Inggih, kula tampi. Janur gunung ngadingaren dene. Kowe Durna nganti putumu Lesmana Mandrakumara sowan ana ing ngarsan. Ngarsa ulun iki ana apa, Durna? Nggih, mboten wonten sanes sowan kula nganti putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika namung badhe nyuwun pambiyantu, nyuwun pamrayoginipun Kanjeng Ibu Bedhari Durga. Awit dawuhipun anak Prabu Duryudana nalika semanten dhateng kula lan putu kula pun Lesmana menika, Lesmana Mandrakumara kadhawuhan supados ngudi wahyu cakraning rat ngoten. Pramila saking menika awit saking kawontenanipun Lesmana Mandrakumara ingkang kados mekaten kula nalar. Kula pritang mboten badhe kelampah ngudi wahyu cangkraning rat yen ta mboten nyuwun pambiyantunipun Kanjeng Ibu Bedhari Durga. Dadiku Lesmana Mandrakumara ingkang kajibah ngudi wahyu cangkraning rat. Inggih Ibu Bedhari. Pramila saking menika kersa Ibu Bedhari paring pitulungan dumateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Pitulungan ing kados menapa kemawon kanthi pitumbasan menapa kemawon kula sagah badhe kula sagaya waton putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika saged kadunungan wahyu cakraning rat Ibu Ibu Bedhari Durga. Yana dewa anuntuna. Anuntuna wong aprang kasangsayan. Iya yen to kaya mangkono ora bakal selak yen to kowe duwe panjaluk ingkang kaya mangkono Durna. Aja kuwatir Lesmana Mandrakumara samengko bakal lantuk wahyu cakraning rat awit saka pambiyantuku. Nanging aku duwe penjalukan utawa mengko yen to wis kelakon Lesmana Mandrakumara bisa antuk wahyu cakraning rat ana pitukone Durna.
Pitumbasanipun menapa Kanjeng Ibu Betari? Pitukone ya kuwi sesuk yen to wis Lesmana Mandra Kumara wis tumekeng sirna, sokmane kudu tak jaluk, kudu dadi abdi ku ana ing kayuwangan dandang mangure kene. Oh iya yen to namung kados mangkaten kula sagah. Kepara malah mboten namung putu kula pun Lesmana kula ugi sagah, kula ugi sagah. Kowe sagah dadi kesep ku ana ing kayuwangan dandang mangure kene. Nggih kula sagah waton putu kula saged mundi wahyu cakraningrat. Saged nurunaken sujaraing Narendra Kanjeng Ibu. Oh iya. Yen to kaya mengkono wis cetha. Kowe saguh kelawan pitukone mula wektu dina iki juru maya. Inggih wonten dawuh Ibu Betari. Budhalna para wadya bala raseksa jim setan priprayangan kinen anjang pangi lakune Lesmana Mandra Kumara anggone tumuju ana ing lengkeing gunung jamur dipongudi wahyu cakraningrat. Yen to samengko ana pawongan utawa satriya ingkang wis kadunungan wahyu cakraningrat dikrenah dikiri godha kabeh ingkang padha maratapa sarta yen to ana salah sawijining ingkang wis nampa wahyu cakraningrat dipateni disirnake dimen wahyu cakraningrat oncat banjur manjing ana ing hanggane Lesmana Mandra Kumara. Oh iya yen to mekaten ngestoaken dawuh Kanjeng Ibu, lajeng benjang menapa anggenipun bedal. Waktu dina iki enggal budhal awet iki wis nyaketi titi kala mangsa tumuruning wahyu cakraning Radurna. Enggal budhal kanthi putu Lesmana Mandra Kumara. Oh nggih yen to mekaten keparang kula nyuwun pamit. Keparang nyuwun pamit kalian ingkang mayahipun Lesmana Mandra Kumara nyuwun tambahing pangestu mugi samangke saged pikantuk wahyu cakrangan iya tak balang pujo monto muka hingga lanto karyo Durno. Warna-warna
genggamane sake ingkang proraseksa Prabu Sananira swarane rame gumuruh bendomba ing samudra Mangkuh para wadya para rasesa inggih wonten dawuh inggih wonten dawuh inggih wonten dawuh Wektu dina iki kowe tak timbali ana ing pangarepanku ora ana liya Kowe didhawuhi budhal kabeh memanuhi lakune putra Nata Ngastina ingkang aran Lesmana Mandra Kumara ingkang wektu dina iki wis kekantenan kalawan Pendhita Durna tumuju ana ing Lengkaing Gunung Jamur Dipo Awit wektu dina iki Lesmana Mandra Kumara bakal ngudi wahyu cakraningrat samangsa mengko ana satriya ingkang nunggal maratapa ana ing alas kono ana ing Lengkaing Gunung Jamur Dipo samengko direridu digodha dimencugar anggone maratapa Sarto mengko yen tono salah sawijining satriya ingkang wis lakon kadunungan wahyu cakraningrat dipateni dimen wahyu cakraningrat oncat manjing hangganing Lesmana Mandra Kumara inggih ngestokaken dawuh inggih ngestokaken dawuh inggih ngestokaken dawuh lajeng menyang menapa anggenipun bidal Ora ketung colok lintang sambung obor wektu dina iki enggal budal iki suwi kula dherekaken
saya dalwaras abyor lintang kang gumedhap titi sunyo madya ratri lumrang gandaning puspita karenggian putya niro sang dwijawa rombrengeng lir swaraning madu bronto manungsa sarining kembang ing mongso madya raras rinarjati ning kondo kudup kemedhap kadya kedheping kenya ingkang tinari krama karana tangkaranan ron-ron panjraing siti tidem permanem pranaweng triluka taman candra rumindahang alila pinarbaweng suraya ratri sinawung gitaning brahmana ingkang kapadaning sih dupi wis dumugi tengahing rahina dereng wonten sambeting kondo hamung sinambet wileting basa panyandra nyang endahing swasana dasare mangsa ketiga taranggana abyor ing tawang narawang sesemlek seblake ngakoso biru maya-maya hanglam-lami linimputan rasa mulya kalamun miat jangkeping kartika sayekti sajuga tan ana kuciwa lintang luku banyak angrem gubuk penceng joko belek lan sak panunggalaniro sinelo lintang bimo sekti hanumak tutu ing nogo ing kengagelah hangger gancang hambelah kiblat parantini prokartiko sang soyo surem labet wustumeko wancini goro goro candrane kang goro goro bumi langit gonjang ganje pragempo linduping pitu sehari omap keng soloniti kumaludu guntur ketuk rame swaraning jamo pati yang bentu si sirna larut katempu kang poncoro tangising bumi tangising langit tangising bumi ana udan barat ana lindu ping pitu sedina nangising langit udan barat salah mungsu ing kono gawe cengaing para jawata samya ngungsi ming ngarsane Hyang Rudrapati ing kono gara-gara pranyata duk nalika semana hamung kinarya angurmati wijiling punakawan kilurah Semar Sartonolo Garing Kilurah Petruk Sarto Kilurah Bagong ingkang samya hang lipur penggalih ana ing madyaning ora romba yen tinun saka Mandrawa katon gegedhogan solahira